Kene cahayane kok kene. Ah. Ah, kuwi. Dadah. Dadah. Cium jauh. Iki jenenge sapa? Ah? Ya. Ida. Lah iki jenenge? Ayah. Iki Ica, iki. Ayah. Aja ngono to. Dadah. Ayo wis mandi apa ulung? Kok bengi kita dijak dolan ya? Mak aku lek ngono ki. Kok bengi kita dijak dolan ya? Dijak wis biksu ya. Kok bengi kita dijak tembus biksu ya? Kok bengi kita tidak tembus biksu ya? Heeh. Apa dijak ning alun-alun dulu? Udah. Jak ning alun-alun ya? Iya. Oke. Dadah sik. Ki wis. Dadah. Dadah. Cium jauh. Endi tangane? Cium jauh. Tangane cium jauh, piye tangane cium jauh? Oke.